tasih mapan wonten Slendro Asmarandana. Nadyan wuju temung peksi yang semakin wosu menggan kumlek lana gole dang jenar epo bunga ing ati ku nyanding bisa dati tombo Mas Margono suwantene kula ketingale apet-apet nggih lon-lonan sing penting lumaku gremet-gremet sing penting selamat nggih senajan bodho-bodho ya nyambut gawe sing penting selamat Mas. Nggih, mboten dados napa. Ngapunten. Nggih, kula nggih. Menika ngapunten saestu. Kanca-kanca bodho-bodho niku nyambut gawe menika reh ning napa? Wong ra wurung ora nyambut gawe arek kurban ya gak enek. Mila timbangane ora iso kurban ya dadi kurbane wong digawe ya bengi iki. Mangkat nyambut gawe gak popo diklumpukke muga-muga sok iso nindakke kurban. Allahumma amin. Monggo Mas Margono. Esuk awan ning omah wis ora nasan. Lalu nyuran ambule iki sing nasayang. Mubeng-mubeng mitrang ambule iki. Ora kersa esuk awan nganti wengi. Nganti liyo kang
binuka kanthi garap sera. Samporanane muga-muga cek tekan wong apala kramik anggawa ukiran agama rahmat selamat tujuan denengat surat Arum ayat selikur ingkang wigati nemo dawuh ing Allah titahe juang aku ora kena pepisahan tresno asih karono renaning kali priyo lawan ni to dandang gulung mendhet saking surat Arum ayat selikur mugi-mugi risang penganten kekalih mboten badhe pepisahan wiwit jana loka prapteng loka boga mboten badhe pegat pinanggih ing swarga di nggih swarganipun Gusti Allah ingkang Maha Agung mugi dadya keluarga kang sakinah mawaddah warohmah dadi keluarga kang litas kunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan warohmah nggih gampil anggenipun ngupati ngupa boga luru rejeki rina kalawan wengi antuk rejeki kang halal kathah ya barokah ya berkah kanggo sangu ibadah kanggo sedekah kanggo zakat fitrah tasih turah iso kanggo tuku tegal nggo tuku sawah tasih turah iso kanggo tuku dadah nggo gawe omah sing megah kaporo tasih turah iso kanggo tuku mobil mewah kaporo tasih turah nganti ora duwe wadah nganti ora genah kutah-kutah dititipke bank BRI bank Nipo bank Mandiri uga bank Syariah kaporo saged sowan haji wonten ing Mekah Madinah uga sowan wonten makamipun Nabiullah Muhammad Rasulillah makbul makbul Gusti Allah mugi ngijabahi malaikat anaksane Allahumma amin. Ngapunten nika sinambi nenggo ledheke nika krawitan ledekan ngiras pengajian ngoten nggih nggih gandeng menika wektune wektu bodho nggih ngapunten jenengan nek panggih kula niku kula kondange teng Sragen niku MC setengah kiai ngoten ning ora kiai setengah nggih mulo nak niku kula selingi mboten napa-napa saire sair islami lagune nyidam sari langsung kendang miring ya. Thank you.
slering napa nggih? Nyonten iku nggih mun sae. Urip nang alam donya niku eling dikir. Eling ibadah senadyan tasih paron, ya kala mangsane ya ngibadah, kala mangsane ya sok royal niku ben tiba paru. Lire ya enek apike ya enek eleke. Dados. Mengke yen pun teng alam mriko. Kisape malaikat niku ben bingung. Tegese bingung wong iki kok apik duwe elek ya duwe ben bedu. Lah terus nek bedu pripun? Gampang. Nek terah bedu bedune tenan ya kasut neh. Ngoten mawon penak. Ngoten niku to Mas. Pripun? Aku tau nonton wayang to Mas. Bila lagi sing nonton iki wong ya bener. Dalang cerita, gak ngantil ngono ya Mas. Oh, ngono kuwi. Biasa wong delok niku isone wong maido. Maido tok niku. Cerita ribut dalang ae nang ngarepan monggo manggone Mas. Gak ngantil ngono ya. Jenenge wong delok niku kendelalok kan ya ngono. Pintingane pun sepinten. Nalikani rasa ono ing dunya ayo sregep ngibadah mureh ridane pangeran wiro ing tembene mlebu swarga. Ya wong sing bejo, wong sing mulya. Senajan donga tirik-tirik niku nek napa ora bejo niku ya luput. Warisane pirang-pirang niku nek ora bejo ya bubar. Entek nggih tuku cap jiki. Senajan ora duwe apa-apa ning nek uripe urip bejo mulya bakale dadi wong kepenak. Nalikane rasa ana ing dunya ayo sregep ibadah mureh ridane pangeran wiro ing tembene mlebu swarga. Oh,
sedoso kaporo sampun langkung. Sang Subha Manggala sigra anata paris nyawiji gumolong dampyak-dampyakku mregut lampahe binarong rabyak watangan gapit kumalarnga bagi sorak nyogumuro Dedek Jagong Yayah Arnaniro labet saking kedangan kang sarto sumbu ing enggo mustan kena ing ampah aryani praja urip wau kacapa sang Subha Manggala ya Manggala Subha ya sang wiseng sengkrama ya sang cantang balung sinten to mastaniro nenggi kipar di pucik batarupa budaling ingkang bijil saking talatah geneng sari toro grubogan sedang tetep piateke cendek ora dhuwur ora awur kang ndek ora katon dhuwur awur kang dhuwur amung katon padha wae dasar Subha Manggala kang wus menyo ing rawita nguwasi ing gending batarupa budaling waja lumagang irang-irang cungketan tanda jumangka gagang kumreka liru barna osa mokto siyoko yang makaryo angangkat karya ning praja urip harta harjo sang Subha Manggala sang maranggana beksa sawetawis putu sesarengan lan temanten kekalih
Ayo manut to wong ayu. Ayo kene. Manut sun bopong sung gendong sun lelong-lelong. Ndak boyong ana kadipaten prau. Sugeng rawuh Pak Ereli. Rineng sasana haregya katingal pacar gumebyar pindha Kartika Sosro aliru pernah kaya lintang sewu alian candrane mangkono praptanipun sang Suba Manggala anganti larasati ya Widawati ya Waranggana Beksa ya Wida Beksa ya Swarawati ya Sang Tandak ya Ladek tumuju ing sana pepanggungan Sang Suba Manggala prapteng ing pepanggungan Jiyo Hamurwani Karyo Bismillahirrahmanirrahim tombo teko nyawa lunga lara lunga wah ayo bareng ngombe strajas terus jingklak jingklak Morwani karyo kanthi sedhakep saluku juga was we kucing karo ngetes panggung olahraga ya
Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga kuat. Iya. Siyoko yo makar yo angan tap karyo ning raja paling penak manut-manut yo malah dikekno mau dikanu ra entuk saiki dikekno tawak-tawakno lanjo nek mani nyekel sirah aja sing kuwi ayo ndak. Dari kok. Penak, penak aku melu aku nak urut ya. Gete duwi iki ketoke sangat-sangat menikmati ketoke. Nah. Mulane kucing ra kudu ya rumah aku. Kucing ketut wae. Jogeti duwi arep mbayangke kok mulane menikmati dalam batin. Ya, titik kari dewi. Cara panggungnya ora dhuwur ngono, bagihke sing omah. Pak Slamet ning panggungnya dhuwur ya gak sah. Ya mesake sing omah ora dhuwur ya. Ha.
rek rumangsaku sitok iki rek dieman-eman ngono to. Oh lunyu. Oh ya, yes. Alon-alon penting selamat. Di lapak-lapak kok ngene tok ya sikut-sikut kanggo kuwi. Lah kok penak ngene tok gawean popo. Nek sikut nah sikut. Kan joget sik. Thank you.
skenario gugah rasa para tamu lurih saged kinarya jambe saya ing daleman. Kaya bisa lolohke atiku rena wengi ra bisa turu mong kelingan asem lan guyumu
Dipun lajengaken Mbak Ju. Katur dumateng keluarga agung Bapak Slamet. Katur wani beksan angka sepisan Bapak Slamet kalih Bapak Radio. Kaping 3 Bapak Kolik, Bapak Asmo, Bapak Parti, Bapak Sarmin. Nggih. Lon-lonan sinambi mat-matan sawetawis ngrantung praptanipun sesepuh bini sepuh ingkang kasun hamurwani laksitaning tata cara beksan. Pangapunten Bapak saderengipun mbok bilih dipun kersakaken mandhap menika andha dipun padosaken lap rumiyin kersanipun boten lunyu. Sing peret gumantung kabutuhan. Monggo Mbak Yu. Kepati singaken pun sawetawis dalu. Yeah.
digawe becik ora niteni pateni wis ya. Kanca apik. Lanjut. Beksan dengan ongkos sepesan saking keluarga Agung Pamanggati Marti Binurwakan Bapak Slamet Bapak Radio Bapak Kolek Bapak Ngasmo Bapak Marti Bapak Sarnin Sinas Dene pakurmatan dumateng keluarga Agung Besan saking Karangepung pojok Kulo Kulon Bapak Sutik, Bapak Mulyono, Bapak Harno, Bapak Kardi, Bapak Puji, Bapak Budi. Ingkang sampun kula sebat asmanipun ing ngajeng mugi keparenga satata. Tumuju wonten ing kepanggungan kinarya Ambarwani langen grido. Thank you.
Delok ledek truk ning endi nek prau kok gede Pak Di slamet weh ledek sapa gong Mbak Jup karo Dewi karo Titi cah telu weh kono apa yo ana wong dodol bir gong hus Joko kuwi ora ana wong dodol mung dikaki malah kok ndek kene kok Lani duit dong, lani duit. Ya truk dan mangkat tuh kok serak bagi sesok sholat itu kok truk. Ya gong, ya salen sih ya gong. Ya coyo, mangkat. Ya. Derek ke, pamangku gati, bapak selamat. Sakulo wargo, agonim bandul karamian. Muka-muka lulus, arah harjo. Raning Gusti Kang Maha Kawasa. Ayo mangkat. Aliatur monggo dumateng Bapak Slamet, Bapak Radio, Bapak Kolik, Bapak Ngasmo, Bapak Wardi, Bapak Sarmin saking Besan, Bapak Sutik, Bapak Mulyono, Bapak Harno, Bapak Kardi, Bapak Puji, Bapak Budi rawuh panjenengan sampun tinenggo dening Pak Kadang Widowati yo Larasati Pramila monggo kasuwun ing kalon jengkar saking sono palenggahan tumuju ing pepanggungan.
ngasemanggaken saking keluarga Bumbesan enggal sumusul ing panggungan. Toto sampun jangkep para kadang priraos monggo wirama dados bibaring kendang pri Oh,
Thank you.
Gudril. Gudril Pak E. Yeah.
Kunduripun baraya kumpisan ndere akan juga kundur mekitan sapi nayungan rahmat yang gusti eksepikin sambil bolong ngantos dumugi dalem sowang sowang Yukar siem jatah bojo lali
monggo Mbak Ju. Yatin tapen ngono nek iso sinden kakung dirasani karo tamune jare MC-ne sendok metu gantole ketoke wedok ning metu gantole lajeng Mbak Jum. Tinabuhing kangsa saking para kadhang priraos
minangka tengara. Sasmita mring sesepuh bini sepuh linangkung bapa lurah Lapiyo. Jumbuh kalan pamundutanipun sang songsong agung ambabar gending ande ande lumut. Gending kang minangka karemanipun kilurah. Para kadang pri raos anggenipun leladi lelados sung lelipur. Mring para tamu minggahipun baraya gumpam mangku gati linangkung dumateng bapa lurah. Satemah marem jroning penggalih kang bebasan seger tanpa ngunjuk tuwuk tanpa dahar. Carem tanpa guling. Nanging ing mbok bilih kula sakadang ngatur libur mring para tamu sedayanipun. Kirang anuju prana. Beda jumbuh kalian karman panjenengan sedoyo mugi diagung pangaksama. Noram mokal ing dalu mangke kebak ing para sanak kadang. Pawong mitra tetepangan ingkang rawuh ing sono paharegyan. Ingkang paring donga pangestu mring keluarga agung bapa Slamet. Ingkang pinarak ora ngemongaken pangkat gedhe sarta cilik sedaya regeng ngrenggani. Bapak lurah sampun kebareng jengkar saking sono Palenggahan. Monggo ingkang kebareng badhe nderekaken bapak lurah enggal jengkar saking sono Palenggahan tumuju sono pepanggungan pesan ingkang monggo kalih. Thank you.
monggo yang kakung katampi pasugoto unjukan menika unjukan obat kuat ingkang kepareng nabi pakurmatan cacah wolu ingkang minggah panggung nembe pitu tasih kirang setunggal monggo ingkang sampun nampi kartu beksa mangke kasuwun opas jangkep para kadang wira pradangga pri raos kibaring kendang udan we'll be right back.
ninggal katresnan. Bilih tipun kersakaken gendhingipun metok dawahipun napa kepareng-pareng dawuh. Walang kekek nonton tayub. Jroning gening rina
aturi uningo. Min, selok ni ngetembok, mabur mane. Min, selok. Aturi uningo katur dumateng poro tamu. Ojo menyek marang wong wedok. Enggang sampun nampi kartu bekso. Nutut timbur. Monggo, monggo, monggo. Aja mepet sandura. Ing dalo tumuju ing sono langen kriya matoyo yo sasana beksa. Garwane wong liya kok. Lah iya. Saya rukun karo kancane. Bisa gampang ra bisa nyaroni. Bisa nyawang ra bisa lakoni. Aja mepet ya sandurana sedasa sampun jangkep para kadang monggo wirama dados kasumanggaaken. Dewa Tirta lerak disampirke omahe cerak ora ngampirke kalang gekek men celok ning tembok mabur maneh men celok ning jangan nyek mas karo wong wedok ditinggal lunga nutut timburi walah kagak walah katuk walah katuk tawaku nonton live.
Bye.
selingan gecul. Sumangga katur. Sunasmitan denap boi gongsok sadung berkat dan beri raos. Monggo, monggo. Poro kadang kan kantun poro tamu kan sampun nampi kartu bekso. Prayogi mangke enggalo tumuju ing sasono langen bekso. Monggo ingkang sampun nampi kartu boksa. Sanengkang menjak pepanggungan pasukan Huri. Subuh sindur Bapak Sutimin ingkang kepareng hamrati desaken laksitaning tata cara baksan tayub ing dalu mangke nderekaken Bapak Sriyadi ingkang sawetawis sampun kondur. Wirama dados sumangga.